Apa
muji syukur ngarsaning Gusti kang ngakarya jagat dat kang maha suci Gusti kang maha welas uga kang maha murah ya nak iya yung iya tinimbah lan sowan ana ing dalem dawan nderek dawuh saka panjenengane Bapak Manidi Ibu Paijem nggone kepareng netepi darmaning ngasepuhna mala kramakake iki temantenan mala kramakake Mbak Nur Arifin wah ngono ingkang jatuh krama panjenengane Mbak Gisa Maila Putri muga dadi temanten sing sakinah mawaddah uga kebak rahmah nduk amin Allahumma amin wong tuwa nggone kepareng mala kramakake iki dijumbuhke karo rasane kok nok ngono ya yung ngelingi nalikane sih padha ana kandutan wong tuwa ndonga rina pantaraning wengi muga wae jejabang kang kinandhut lair sempurna kewajibaning wong tuwa ndidik wiwit saka cilik nganti dewasa mala kramakake nganti ngomah-omahke no iya kaya ngono mula panjenengane Bapak Manidi nggone kepareng mala kramakake muga tansah pinayunganing Gusti antuk berkahing Gusti kang ngakarya jagat ingkang pungkasane temanten sakloron bisa nulat lekasing Nabi Adam Siti Hawa nganti kaken-kaken ninen-ninen kekudangane wong tuwa pancen kaya ngono kok yung saya ling ngerteni anak bareng wis winengku kang tegese lelumban ana madyaning bebrayan nggone bebrayan bisa rukun dasar kecukupan ing samu barang kuwi wong tuwa rasane wis bisa icip-icip swarga kok ya kuwi pancen ya kaya ngono kuwi kok no mongko ling ngragati ya ora bahen-bahen mula dipujekke bebarengan temanten sakloron bener-bener kena kanggo tepa tulodo iya bekti karo wong tuwa ngerti karo sedulur uga ngerti karo bebrayan merga pondok sing diarani temanten kuwi rukuna karo bojo ning lek karo wong tuwa ora bekti karo dulur tek ora rukun kuwi ya cacat mungguing wong urip mula sempurnane karo bojo ya rukun karo wong tuwa ya bekti karo sedulur uga mangerteni iya kaya ngono merga sing diarani sugih kuwi karo bojo ning lek rasa karo sedulur iya sing penting sak pungkure nggone gelar gamelan beber kelir temanten sak keloron Mas Nur Arifin nggone kepareng jatuh krama Mbak Gisa Maila Putri enggal pinaringan momongan ya yung atik enggal diparingi momongan ki kepiye nalare anggere sregep mengko lek ndang dadi iya monggo sing dikekudang wong tuwa ki sawuse jejodohan bisuwa anak enggal duweni putra utawa duweni turun kanggo nyambung sejarahing urip merga wong urip ki tanpa turun kuwi cacat nduk iki sejarah trah sangka sapa putra sangka sapa kuwi lek jelas kuwi ndadekke pambombong tumraping wong tuwa nduk iya kaya ngono ngaturke pambagi harja mligining para pepundhening dhewe kakeng parang rawuh nderek ungon muga-muga dadi sarana lan dongane dikabulke dening Allah taala nggone memuji siang ratri marang panjenengane Bapak Manidi Ibu Paijem lumuntur marang temanten sak keloron ya ya tur nggone keparang sowan rene iki mengko ora ijen nduk ana bintang tamune Dwojo Mas Joklitik lan Mas Joklutuk ya mula sadurunge ngaturke sendon sesindenan
Muga-muga nuju prana ndadekke seneng, ndadekke pambombong. Coba kaya ngapa? Griyak-griyak nanjakke dolanan. Iki ana pundutan sangka pepundhening dhewe diaturke marang warga Bapa Manidi dalasan para pepundhen kang kepareng rawuh uga sedulur kang do ngumpul ana ndawan kene ya digaweke pundutan lagu sisan gawe. Kaya ngapa nyuwun gungan Mbak Pipit karo Mbak Sulis Eva diaturi jumeneng sadurunge nembang kaya ngapa Mas disepoti dhisik ben ketok liregeng ngadege pesinden loro kaya ngapa yuk dados. Wilujeng dalu Mbak Pipit Andriani. Nggih, wilujeng dalu. Iki tinimbal sowan ana daleme Bapa Manidi Bu Paijem ngaturna tembang sing kepenak sadurunge ngaturna salam kanggo para kadang pepundhen kang kepareng rawuhna. Inggih, kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya sami sehat. Amin. Ayo kuncine wong nyambut gawe iki sehat angger awake sehat, insyaallah awake dhewe bakal nemu apa sing dituju. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Sulis Eva. Wilujeng dalu ugi Mbak Limbo Macange. Nggih, ngaturke salam sing trenten kanggo ingkang sami rawuh. Injih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Om Swastiastu Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sehat, salam rahayu, rahayu, rahayu. Jenenge pesinden iki lagi laris tek duwite iki ana le renyah le ram kok ya. Amin. Pandonganipun panjenengan Pak E. Iki ana pundutan saka Pakmu, panjenenganipun Bapak Santo Plosoarang. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Kiminto Darsana nyuwun tembang kagem ingkang sami mirsani ugi ingkang sami lenggah. Iki garapane dhewe. Tembange Mbah Santo ngersake saya tresna jangkep sak bawane sing dikersake Mbak Pipit karo Mbak Sulis Eva ya. Kaya ngapa? Menika spesial kagem penggemar Sekar Gadung nika wiwit tahun 1945 nggih Pak. Nggih ngantos sak yaen tentang pundi mawon nggih. Perjuangan ya, Mbak. Lah ya kok enek ning ndi Mas aku bahasa. Lah nggih. Ayo pancen kuwi danyangane Sekar Gadung kok ya. Nggih, awet sehat nggih, Mbak. Amin. Amin. Uga diaturke Mas Edi Kece sing adoh saka Wates Kediri, Mas Tejoke ya kepareng rawuh saka Kepare Kediri. Injih sugeng rawuh Bapak-bapak penggemar Sekar Gadung sedaya. Nah, coba nganggo bawa Asmarandana. Kepranan sak jroning ati rena wengi tansah pancene gedhedak yane suwi-suwi saya tresno Tembang menika ugi katur sedulur sing sangka Midodaren.
Ponakaning dhewe Mas Yanto sak rombongan ya kepareng rawuh. Midodaren niku Ngawi, Pak. Midodaren Surawadang. Surawadang. Pancen ya Ngawi ya ana Midodaren. Nggih enten lho, Pak. Heeh. Tulungagung nggih enten lho. Ngono. Pantai. Ayo saban iki Ngawi ya. Nganti tembus jroning dada saben bengi ora Nadyan ora turu ning lek makarya ora dadi boyong apa. Tirakat, Pak. Heeh, tirakat. Nggih. Kados kula nek Jadi- dalu nggih mboten nate turu lho, Pak. Ah iya, tirakat. Mboten. Lah ngapa? WA-an kali Mas Yana. Waduh. Ah iya. Ayo seniman kuwi nyambut gawe ya ora turu. Lek kapinujon lunggar ana ngomah wanci senggang ya tetep ora turu. Nggih, tapi kula WA-ane anu positif kok, Pak. Ah iya. Kula nggih ngrembug karawitan Heeh. ngoten niku. Murih undhaking kabisan. Positif kula pokoke. Ah iya. Positif. Telung sasi. Loh, mboten niku nek positif hamil, Pak. Kuwi positif hamil. Positif maksudnya niku ki sing sae-sae ngoten lho sing Aku karep dirembug. menghamili ora iso. Ampun, Pak. Ora. Pun kadaluwarsa. Heeh. Kelingan mani Tembange saya tresna diaturke Meet in Sekar Gadung. Yo dados. kaya wong kang nandang wayang saben bengi among layong merana mrene tansah bingung nganti kaya wong kang kubruk nyata pancen wis kebrenan nganti ramikirke kadanan botabote nglabuhi katresnan weton bisa kasembadan pancen abot yen tangan tirat nyawa marga ana sing tansah disayang rapi daki wadon apa lanang srining ati wong tansah gawang-gawang. Ya wong ki lagi nandang tresna ning omah ora kerasan. Ning paran kudu Mulai mangan ora ngrasake, enak, ngombe ora ngrasake. Seger. Ah, kuwi lek wong kedanan. Mengko kabeh iki do nglakoni biyen. Saiki sudah mungkur, aku percaya nek rombongan Sekar Gadung wis mungkur kabeh. sampun insap sedaya, Heeh, Pak. golek lena. Loh, Medal wingking kok. Ah ya kuwi lho metu mburi. ana mboten nate konangan to, nek yoga napa sindene Sekar Gadung kok
tumindak sing mboten bener. Nyat ya ora tau ngono kok konangan kepiye Napa coba. gendaan napa-napa kan mboten nate mireng to. Ndak. Saking primpene yo. Ha kuwi lho sing lakoni kaya ngono. Lho mboten Pak, lek kula mboten Pak. Ampun Pak. Ampun Pak, ampun ngoten niku lho Pak. Ha ya wis ngaku dhewe lho coba. Bablas kena. Mboten saestu. Mboten saestu, mboten nate kula niki, mboten nate konangan. Mboten Pak, ampun Pak. Ya. Senadyan amang sejelas Pak numpang Bobo-boboan Mas Sik Mas Loh, Iya. malih nyuruh Lagi konangan to. ya iki lho. Ya ta, malih mangkring Nah, ya Terang kulinane. Mas Daryanto lho Pak niku wau Pak Adi Sing jarak ngunjungi kok lho. pancene. Blondrokne kancane lho niku senengane Napa mike? Oh mike Pak. Mik kuwi lek mu nyekel ora temenan ya kaya ngono kuwi. Mulane lek enek mik lek nyekel ya aja dianggang-anggang, aja minggring-minggring, ya. Ayo Mas, sing tenan lho Mas. Senadyan amang sedilas nyata bisa wes seping sasama moga tansah Mbak Luki, Mbak Punjung, Mbak Pipit, Mbak Diah. Jumeneng. Mbak Sulis, Mbak Pipit lenggah.
langsung napas agama tembang pepeling Mbak Kunjung Mbak Lilis lenggah sing loro tetep jumeneng neng kene iki nduk sing diarani manunggaling budaya lan agama. Monggo wis dadi pangunen-unen budaya tanpa agama kuwi rusak. Ning kosok baline agama tanpa budaya ya kurang luwes. Iya. Kaya ngono ya ya. Mula jroning pakeliran kuwi mesti ana tembang-tembang sing nganggo napas agama
utawa tembang religi iya ngelingi yen to budaya wayang kuwi mujudake sarana ing jaman kewalian nggo siar agama no iya kaya ngono iki uga ana pundutan sing sore mau durung kepareng dilayani sangka panjenengane Mbak Nurul lan Mas Diki ki ngersake tembange Karmila. Wah ya. Monggo ing campursari mau durung diaturke iki piantune WA supaya dilayani luwih dhisik sadurunge bintang tamu munggah. Iki uga diaturke karo Sutresna Budaya mligine pecinta Sekar Gadung dimanapun berada baik di tempat ataupun yang melihat ana ing YouTube nak ya. Pundutane Karmila. Karmila coba diaturke panjenengane Mbak Lilis Karnali. Nyangkinga pesindihan siji nok kaya ngapa? Karmila dados pundutan panjenengane saka Mas Diki uga Mbak Nurul dados ya. Sekar yang lagi kucing garang lagi Pacaran
wayang ki ora ana nduk kok kaya ngene ki ora ana. Ning gandeng kabeh ki nuting jaman kelakone awake dhewe ki melu pasar. Uga melu arus. Ning aja nganti ketut dayaning arus. Iya, kaya ngono. Lan sak bisa-bisane awake dhewe mung kepengin ngrembakake budaya. Piye carane karben budaya kuwi ora kalah karo budaya manca. Ngono. Nadyan tata gelar. Sok kala mangsa ana sing maido, oh wong wayang saiki kok kaya ngene dicampuri karo musik. Ning nyatane diterima dening masyarakat merga racake nduk. Jaman saiki penonton ki yang diprosentase pengamat wayang kulit kuwi 50%. 50%-ne kuwi mung seneng karo hiburan ya. Mula kabeh ya dirangkul. Gandeng penonton ki ora mung wong sepuh tok diarani majemuk, ana nom, ana tuwa, ana lanang, ana wadon, ana gedhe, ana cilik, piye carane karben kabeh mau bisa diratani.